kabarnya hari ini? Posisi di mana, guys? Mlaku-mlaku nih ya ning gunung ae, guys. Gak jatuh. Setor nah konten kreator kudu dimonetisasi tapi sepenting wis setor ae. Boh, kapan di monet iki ambek mbok Mita iki. Bagi konten kreator sapa ae nek pemula padha karo mae ya wis sepenting setor. Original jarine. Original apa original yo? Loh guys, loh darani mak Ayu ki ya anake jenenge Ayu. Loh. Padha ayune. Sing penasaran ayo ndang rene, tapi sing bagian kasel ae nek sing adoh ya numpak pesawat apa numpak kapal. Wong perantauan yo sing ngene iki. Bapake bagian baby sister ae yo guys. Kok ngemonge bapake ambek jajan pentol. Artis cilike kae senengane nganggo kaos sobat ngarit terus esok awan sore dicuci dijemur ya pokoknya sobat ngarit. Wah ngefani ram ambek sobat ngarit iki. Ambek Mas Iyun. Oh. Apa kait? Setor dhisik ning mbok Mita ben diwaca ambek algoritma sik. Sobat ngarit. Wah. Setor. Setor sik. Wah, guys sing jalan-jalan guys sore-sore walah ono sing bontot sego barang. Walah.